ingkang dumugi wekdal menika kita sedaya tasih dipun paringi kenikmatan ingkang sangat-sangat banyak sekali. Langkung-langkung setunggalipun nikmat ingkang nilaiipun sangat mahal sekali di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika nikmat iman lan Islam. Ranten pentingipun nikmat iman lan Islam menika Kanjeng Nabi Muhammad SAW mengajarkan sebuah doa untuk mensyukuri nikmat ini, yaitu doanya Alhamdulillah ala ni'matil imani wal Islam. Sudah sama nafal ya Pak donga niki. Niki donga ingkang luar biasa nilaiipun. Alhamdulillahi ala ni'matil imani wal Islam. Namun sekedhik mawon. Tetapi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala sangat luar biasa sekali. Ini moga sarang-sarang kita waos Alhamdulillah ala ni'matil iman wal Islam. Bapak Ibu ingkang dipun Gusti taala, donga niki menawi dipun waos sepindah kemawon, Allah Subhanahu wa taala badhe ngutus tunggal malaikat ingkang nyatet ganjarane donga niki setahun nutuk dereng rampung, Pak. Jadi ini menunjukkan bahwa nikmat iman dan Islam itu sangat besar sekali, sangat mahal sekali nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ajeng sholawat ugi salam monggo sareng-sareng kita kathah-kathahaken, kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah satu-satunya manusia yang paling sayang kepada kita, bahkan melebihi kedua orang tua kita. Banyak dari kita yang kedua orang tuanya hanya memikirkan tentang kebahagiaan kita hidup di dunia yang sementara ini, bagaimana masalah rezekinya, pernikahannya, dan yang lain sebagainya. Tetapi Kanjeng Nabi Muhammad SAW beliau memikirkan, merisaukan kepada kita umatnya ini kebahagiaan hidup di dunia yang sementara dumugi kehidupan wonten ing akhirat ingkang selama-lamanya, kehidupan yang ada awalnya tetapi mboten enten akhir. Lan mengke wonten hari kiamat awake dhewe sedaya niki insyaallah badhe pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados Bapak Ibu sekalian, awake dhewe niki mboten gadhahi napa-napa, namung nunut mawon. Dipun paringi keistimewaan dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mengamalkan sunnahnya, mengikuti jejak kehidupan beliau, yang akhirnya kita akan disyafaati oleh beliau masuk surga, berkumpul bersama di sana dengan para orang-orang soleh, orang-orang alim, para nabi dan para rasul, siddiqin, syuhada. Masya Allah, biasa sekali. Alhamdulillah pada pertemuan malam hari ini saya diminta untuk menggantikan Ustadz Ihsan ya. Biasanya mengkaji mengenai kitab fikih, beliau mengkaji kitab Safinatun Najah. Ini kalau betakan kitab Al-Bajuri ala Ibnul Qasim, syarahipun Safinatun Najah niku takrib. Sami niki kitab fikih kang penjelasanipun nanti melebar. Berarti kalau waosaken bab salat ya, awal bab salat mawon.
Niki kula waos kalih cara pondok pesantren mawon nggih Pak niki. Mboten basa Indonesia, mboten kagok mboten niki, basa pesantren mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Ahkamus Sholati utawi iki iku kitab nerangke pira-pira hukum-hukume salat. Wa hiya utawi salat lughatan ing dalam cara basa iku ad-du'a donga. Wa syar'an lan ing dalam istilah syara'i kama kaya dene keterangan kala kang ngendika sinten Ar-Rafi'i Imam Rafi'i iku aqwalun pira-pira pengucapan wa af'alun dan pira-pira perbuatan muftatahatun kang den wiwiti bitakbiri kelawan ucapan takbir muhtatamatun kang den akhiri den pungkasi bitaslimi kelawan ucapan salam bisyara itu kelawan anane pira-pira syarat as-shalatu tawi salat al-mafrudatu kang den fardhuake wa fi ba'din nusakhi lan iku tetep ing dalam sebagiane nasah as-shalawatul mafrudatu utawi lafat as-shalawatul mafrudat as-shalatul mafrudatu iku khamsun rupane ana 5 yajib kang wajib apa kullun saben-saben suwiji minha saking salat bi awal wakti ing dalam kawitane wektu wujuban kelawan kewajiban muwasaan kang den longgarake ila ayyabqa maring tumeka maring yen to isih keri isih tersisa minal waktu saking wektu apa ma wektu yasauha kang longgar apa wektu ing salat fayadiku mongko dumati apa si waktu hina idzin ing dalam nalikane kono mau adzhuru rupane salat lima waktu suwiji ku zuhur ay salatu tegese salat zuhur. Kala ngendika sinten An-Nawawi Imam Nawawi sumya den arani apa si zuhur bidzalika kelawan mengkono-mengkonone salat zuhur li annaha karena temen sedune zuhur iku zahiratun cetha wastun nahari ing dalem tengah-tengahe awan wa awalu waqtiha utawi kawitane wektune zuhur iku zawalus syamsi ay mailus syamsi lingsere srengenge condonge srengenge anwastis samai saking tengah-tengah langit labin nadhari ora kelawan ningali li nafsil amri maring nafsul amr balima balik maring perkara yang haru kang cetha apa sima lana kanggo kita wa yuraful dan waruhi apa zalikal mailu mengkono-mengkono condong dan waruhi bitahwili dhilli kelawan pindahe ayang-ayang ila jihatil masyriqi maring arah etan ba'da tanahi qasrihi ing dalam sakwise pol-polane enteke atau cilike ayang-ayange perkara alladzi kang utawi tanahi qasri wa ya alladzi iku ghayatur tifai syamsi pol-polane dhuwure srengenge wa akhiruhu utawi akhire zuhur ay waktu zuhur tegese waktune zuhur iku idza sara tatkalane dumati apa dhillu kulli syai'in ayang-ayange saben-saben suwiji dadi iku mislahu sepadane syai' ba'du ing dalem sakwise sakliyane sakwise zawalus syams ay ghairi dhil zawali tegese sakliyane ayang-ayange zawalus syams wa dhillu utawi dhil ayang-ayang lughatan ing dalam cara basa iku asitru aling-aling takulu kang ngucap sapa sira ana utawi ingsun iku fi dhilli fulanin ing dalam ayang-ayange wong ae sitrihi tegese aling-alinge wong walaisalan ora ana apa adzillu ayang-ayang iku adamu syamsi ora anane srengenge kama kaya dene oleh ana qad yatawahamu kang terkadangan nyono sapa wong bal huwa balik utawi dhil iku amrun perkara wujudiun kang wujud yakhluquhu kang nyiptake ing dhil ing ayang-ayang sinten Allah taala Allah subhanahu wa taala linaf'il badani kanggo kemanfaatane badan wa ghairihi lan saliyane badan mustalah nih kalau ibarat mengenai tentang sholat dan waktunya sholat zuhur dalam bab hukum-hukumipun sholat
Salat menika secara bahasa artosipun donga. Salat menika artosipun donga. Secara bahasa artinya doa. Dan secara istilahnya seperti yang telah disampaikan oleh Imam Rafi'i, itu satu amalan yang di dalam amalan tersebut terdapat beberapa ucapan atau perkataan dan terdapat beberapa perbuatan yang mana diawali dengan ucapan takbir dan diakhiri dengan ucapan salam. Menika salat secara istilahnya menurut Imam Rafi'i adalah perkataan dan perbuatan, amalan yang ada di dalamnya perkataan dan perbuatan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Salat secara bahasa artinya adalah doa. Pramila Pak Bu niki wonten sebagian ingkang ngendikaken wong mati niku nek pun matine tenanan pun rampung disuceni lajeng niku dipun salati nggih ngoten. Lajeng disolati. Lah disolati niku napa? Secara bahasa miturut niki dipun dongani. Berarti nek dipun salati, dipun dongani kinten-kinten ganjaran niku dumugi mboten. Nek enten sing ngendikaken wong ndongane wong mati ora tekan, berarti mboten disolati niku. Istilahnya kan ngoten. Berarti orang yang meninggal dunia kita sholatkan, kita doakan, itu akan sampai kepada dia yang meninggal dunia itu. Ini salah satu dalil bahwasanya mendoakan orang yang sudah mati, mensolati orang yang sudah mati itu pahalanya akan sampai kepada dia. Yaitu sholat bisa dikerjakan dengan beberapa syarat. Yang pertama yang akan membahas mengenai jumlah sholat yang difardukan itu ada 5. Kemudian yang pertama kita akan membahas mengenai sholat zuhur. Waktunya sholat zuhur. Jadi ini ada yajibu kullun minha bi awal waktu wujuban wasa'an ila ayyabqa minal waqti ma yas'uha fayadhiqu hina idzin. Maksudipun menawa bilih kewajiban sholat 5 waktu niku kedah dipun lampahi, kedah dipun amalaken. Sedangkan setiap sholat 5 waktu ini mempunyai waktu-waktu yang berbeda. Ada waktunya yang longgar, yang panjang sampai menuju waktu sholat berikutnya. Ada waktu yang singkat seperti sholat maghrib, isya, subuh, sampai sebelum terbitnya matahari. Ada yang luas, ada yang sempit waktunya. Tetapi di sini disampaikan bahwasanya hendaklah kita mengerjakan sholat fardu 5 waktu ini pada awal waktunya. Jangan sampai ditunda-tunda atau diundur-undur. Khususipun niki anjuran kagem kaum wanita, ibu-ibu, ketika sudah masuk waktu sholat hendaknya segera untuk mengerjakan. Karena menopo misalnya diundur-undur, terus tamu bulannya datang tiba-tiba haid begitu, itu termasuk bisa dikategorikan sebagai melalaikan sholat. Ini sangat bahaya sekali. Ini kita dipun emotakan nih ibu-ibu, mbak-mbak yang itu perlu diingatkan, jangan sampai mengundur-undur sholat yang sudah masuk kepada waktunya. Terkadang awake dhewe niki pun ngertos ilmune sholat niku waktune dawa ngoten nggih Pak. Wah, sik rada suwe waktune. Sik suwe lah. Ngaten niku menawi ahli sufi sing mireng perkataan ngoten niku nyepelek nih.
wah kemapi jangan karo Gusti Allah iki. Nek awake dhewe kan biasa lah ngono iki. Tetapi niku misalnya awake dhewe mau napa purun merenung ngoten niku asline mboten pantes, mboten sopan. Kecuali memang kita enten uzur bahwasanya mengundur waktu sholat seperti dalam perjalanan itu kan kita uzur syar'i. Tapi kalau kita tidak ada kerjaan apa-apa, sudah masuk waktu sholat kemudian kosek waktu ini cik dawa ngiturut fikih ya oleh lah. Ngeten iki kok ngenteng nih ngoten lho. Jadi nggih angsal miturut fikih niku ya angsal. Tapi omongane awake dhewe niku lho sing wah kosek ya ora apa-apa wektune cik dawa. Wong isak ya engko cik sampai jam 3 ya oleh. Perkataan ngoten lho sing mboten sae ngoten niku. Ya nek awake dhewe niku saged urip sampai jam 3 dalu nek mboten. Ya terus pengen bar pengajian terus dipundhut ngoten pripun? Nek dereng salat ngisak. Mundur niku masyaallah. Bisa masuk dalam kategori meninggalkan sholat dengan sengaja. Ya adapun ini sholat zuhur seperti yang disampaikan Imam An-Nawawi, kenapa dikatakan zuhur niku sholat zuhur niku zuhur? Karena zuhur adalah satu perkara yang nampak di tengah-tengah siang bolong, di tengah-tengah siang matahari niki. Waktu zuhur itu yang nampak. Adapun awal waktu sholat zuhur adalah zawalu syamsi ay mailu syamsi. Lingsire srengenge atau condongnya matahari ini. Dari tengah-tengahnya langit. Ya pas jam 12 yang tet niku matahari pas dhuwur-dhuwure pas tengah-tengahan sehingga ada satu benda di bawahnya itu tidak ada bayangannya, Pak. Dan ketika itu dinamakan waktu istiwa pas tengah-tengah itu. Waktu istiwa. Lah, waktu istiwa niki dimakruhkan untuk mengerjakan sholat. Ditenggo sekedar semenit napa 2 menit napa 3 menit napa 5 menit. Sehingga bayangan suatu benda itu berubah di timurnya benda tersebut. Matahari berjalan ke barat sehingga tergelincir condong. Bayangan satu benda condong ke timur, sudah nampak di timurnya benda. Maka itu sudah masuk waktu sholat zuhur. Adapun akhir waktu sholat zuhur itu adalah bayangan suatu benda yang mendapatkan sinar matahari itu panjangnya sama. Misalnya enten pulpen apa lidi sodo ditancepne ngoten kenging sorate srengenge niku misale dawane 10 cm niku nek dibrokne ngeten nggih 10 cm niki pun telas wektune salat zuhur. Ya, nenggo punjul sithik napa 11 cm ngoten lha niki pun masuk wektu salat asar. Dalam antara salat awal salat zuhur sampai akhirnya salat asar ini oleh para alim ulama kita dibagi menjadi beberapa bagian dalam setiap waktu sholat. Tetapi yang paling utama untuk kita kerjakan dalam setiap waktu sholat adalah di awal waktu. Dugi-dugi saged dipun pahami nggih Pak niki. Niki jaman sing dereng enten jam. Sakniki pun jaman modern wonten jam, tapi sok terkadang jame nggih mati. Napa teng sabin mboten betot jam. Lah niki ilmune niki ningali bayangan-bayangan satu benda untuk mengetahui waktu sholat. Lajeng teng mriki wonten satu nasihat meniki. Mengenai ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang namanya awilun, satu bayangan. Menika awake dhewe niki nganggep bayangan niku sepele napa sepele, Pak? Ketinggalan mboten manfaat blas nang awake dhewe ngene. Tapi bayang-bayang adalah satu makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Yang maksud dan tujuannya adalah linaf'il badani wa ghairi. Kangge kemanfaat badannya awake dhewe. Kangge napa? Kemanfaatane badannya awake dhewe niki. Lan sedaya makhluk hidup. Teng mriki dipun contohaken wa qalu yakhluqullahu ta'ala naf'il badani ay bidaf'i alamil harri anhu masalan. Kangge ngilangi napa? Rasa panas menyengatnya matahari yang mengenai badan kita, tubuh kita itu. Jadi manfaatnya bayang-bayang niku wau Allah ciptakan sedemikian rupa. Terkadang awake dhewe mboten napa? Mboten ngrumangsani nek niku manfaatnya malah napa? Malah biasa-biasa kemawon. Padahal niku menawi awake dhewe niku purun istilahnya basa santri niku wiridan, mboten wiridan dzikir lho, tapi wiridan mata kita itu melihat perkara-perkara di sekitar kita yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka pasti dan pasti kita akan menemukan keagungan Allah di situ. Seperti dalam surat Al-Baqarah di awal-awalnya, innallaha la yastahi ay yadriba mathalan ma'a ba'datan fama fawqaha. Allah Subhanahu wa taala niku tidak malu membuat permisalan dari seekor nyamuk niku boten malu, boten izin. Malah kita sebagai umatnya yang melihat itu dengan ilmu ya, dengan keilmuan, kita akan bangga. Misalnya ngeten. Wonten seorang ahli memahat damel gajah misalnya. Wonten napa nggih istilahnya niku turnamen membuat karya ukir. Kowe gawe gajah, kowe gawe singa, kowe gawe apa lho. Sing ketoke gedhe-gedhe ngoten niku mungguh awake dhewe luar biasa niku. Tetapi niku di sisi Allah Subhanahu wa taala biasa-biasa saja, sama saja. Kenapa? Allah Subhanahu wa taala membuat permisalan dari nyamuk. Napa enten Pak sakniki? Zaman dulu sampai sekarang, sak canggih-canggih alat damel napa niku? Patung nyamuk. Napa pun enten. Sak sel-sele nyamuk niku didamel. Dari ngenten. Coba awake dhewe niki saged wiridan. Nyamuk niku cilik banget. Nggih enten urat nadi. Nggih enten pori-porine. Niku nggih enten kumane. Lah kumane niku nggih nggadahi kuman melih. Coba awake dhewe pikir ngoten niku nek mboten kekuasaane Gusti Allah mboten saged. Nah, ketika kita mau berpikir, merenung mengenai perkara-perkara kecil saja, maka ini akan menjadikan tambahnya keimanan kita. Bahkan dikatakan Sayyidina Ali niku nate ngendika umpama aku somben umpama saiki diduduhne alam malakut sing ning penghuni-penghuni langit yang luar biasa, galaksi-galaksi, planet-planet, batu-batu yang indah itu dihadapkan pada saya, niscaya iman saya tidak akan meningkat. Niku nek munggah awake perkataan ngene nek ketingale sombong ya, Pak. Kaya kemaki banget ora bakal munggah imanku wis pancet sak meniki. Niku munggah awake perkataan kados menika perkataan yang sombong. Tetapi niku mboten perkataan yang sombong. Kanten menapa? Sayyidina Ali niku lah kok rasa tekan langit-langit ada iki ngopo? Wong ning bumi awake dhewe iki wetenge awake dhewe iki lho wis akeh bukti-bukti keagungan Allah Subhanahu wa taala. Bukti-bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Mbok umpama ning dhuwur kono, kuwi awake dhewe ketemu apa-apa, kuwi ya ketemu kekuasaane Gusti Allah. Lah ngopo dadak malih nek awake dhewe ning bumi wis ketemu kuasane Gusti Allah wis beriman. Ini secara ahli ilmu pandangan kados mekaten. Tapi awake dhewe yang kathah kekirangan iman iki tasih lemah kedah segede bahwa segede meningkatkan satu ilmu pengetahuan kita, kemudian amaliyah kita ditingkatkan sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan tambahan hidayah, tambahan pertolongan, tambahan taufik, rahmat sehingga kita ini
jingben teng hari akhirat menika didaku dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang pungkasanipun saged makam pamanunggal wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Kirang ampun pangapunten sekedhik menika mugi-mugi saged nambahi wawasan kita, pengetahuan kita, keimanan kita. Monggo sareng-sareng kita pungkasi kanthi ndedonga dumateng Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala maringi kebaikan-kebaikan yang lebih banyak lagi kepada kita tanpa kita harus memintanya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan wafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil 'arsyil 'azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahi 'aliyyil 'azim. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh dhalimin. Hasbunallahu lima ahammana hasbunallahu liman adana hasbunallahu liman makara bina hasbunallahu liman khada'ana hasbunallahu liman khadalana hasbunallahu min jami'i khalqih hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mad dalil. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minadh dhalimin. Allahumma kfina bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Allahumma kfina bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Allahumma kfina bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak wa bi ta'atika an ma'siyatik. Allahumma irfa' 'anna al-balaya wal waba. Allahumma irfa' 'anna al-balaya wal waba. Allahumma irfa' 'anna al-balaya wal waba wa qarana wa akhar min jasadina hadha wa min qaryatina hadhihi wa min baladina Indonesia khassah wa min buldanil muslimina 'amah. Allahumma sallimna wa sallimil muslimin min mudillatil fitan. Allahumma sallimna wa iyyahum minal fitani wal ihani wal mihan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanallah bihamdihi hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Pak.